بعلومه وأمتنا بأسراره في الدارين آمين يا رب العالمين. Hadirin wal hadirat ingkang kula mulyakaken, ingkang kula hormati para bapak, para ibu, para wusamudanipun. Kados biasanipun nerasaken adicara kula lan pansaya nindakaken ngaos, nerasaken ngaos wonten ing malam Ahad kepengker menika sampun tumugi wonten ing hadis ingkang dipun wiwiti kanthi huruf qaf. Huruf napa? Qaf. Niki tasih qaf kemawon. Bismillahirrahmanirrahim. Qalilut taufiqi khairum min kasiril aqli. Wal aqlu fi amrid dunya madarratun. Wal aqlu fi amrid dini masarratun. Rawahu Ibnu Asakir. Rawahu ngriwayataken ing hadis sapa Ibnu Asakir. Qalilut taufiqi utawi setitike pitulung iku khairun luwih bagus mingkasiril akli katimbang akeh akal. Wal aklu utawi akal fi amrit dunya ing dalam urusan dunya iku madharatun bahayani madharati. Wal aklu utawi akal fi amrit dini ing dalam perkara agama iku masarratun bungahaken utawa gampangaken. Hadirin wal hadirat ingkang kula mulyakaken, sedikitnya pertolongan Allah atau taufik itu lebih baik daripada akeh nalar utawa akal kula lan panjenengan sedaya. Wong oleh pitulunge Gusti Allah senajan ora pati pinter, nggih, niku luwih apik daripada wong niku pinter ning ora oleh pitulunge Gusti Allah. Taufik niku pitulungipun Gusti Allah dhateng kula lan panjenengan. Mbok pilih niku teng sekeliling kula lan panjenengan niki kathah wong pinter, ning ora kabeh niku pikantuk taufik. Taufik itu pertolongan Allah yang berhubungan dengan situasi dan kondisi. Momentum corane niku. Pas kalih kahanan, pas kalih situasi, pas kalih kondisi. Sedangkan akal niku kenikmatan sangi Allah datang menungso niku dipun paringi nalar, dipun paringi akal. Akal kali utek niku beda. Nggih. Kewan niku gadah utek, ning mboten gadah akal. Nek menungso niku duwe loro-lorone, ya duwe utek, ya duwe akal. Akal di dalam perkara dunia itu bahaya. Niki maknane kados pundi niki jajal. Masa wong niku ngurusi donya orang nganggo akal. Ngurusi donya ya kudu nganggo akal nggih. Kenapa itu akal di dalam perkara dunia itu malah justru membahayakan? Maknanya ketika seseorang itu cerdas, winter, akalnya oke sekali, tapi hanya dalam urusan dunia, mboten didukung kalian taufikipun Gusti Allah, mboten didukung kalian cerdas dalam bidang agama, cerdas dalam urusan agama, niki bahaya. Bisa merusak tatanan niku. Sing sami nindakaken kecurangan, kedzaliman, korupsi, nggih, membohongi orang banyak, sing podo melanggar hukum niku dudu wong-wong bodoh niku. Bukan orang-orang bodoh. Malah justru kadang-kadang lulusan perguruan tinggi,
punya titel sarjana. Wong putu niku arek nglakoni sing ngaten niku mboten saged kok. Nggih. Wong desa niku sekolahe mboten pati dhuwur. Ning oleh pitulunge Gusti Allah, madhep karo Gusti Allah, tekun rajin ngibadah. Mboten nika-nika mboten warna-warna to niku malah. Nggih. Tidak seperti mereka-mereka yang cerdas secara dunia tapi tidak cerdas secara agama. Ini malah justru bahaya. Keri-keri niki negari kula lan panjenengan niku rak boten kurang kalian wong cerdas di bidang dunia, nggih mboten? Pada bidangnya masing-masing, pada ahlinya masing-masing. Ketika tidak didukung cerdas secara agama, itu malah justru merusak negara. Bagi unteran-unteran mawon niki teng dhuwur mriku. Gesekan antara satu kelompok dengan kelompok yang lain, gesekan antara satu institusi dengan institusi yang lain. Niki wong pinter kabeh, wong cerdas kabeh secara agama. Yeah. Secara dunia, secara agama, beliau-beliau ini tidak imbang dengan kecerdasannya masalah dunia. Akhirnya nopo madoroti dunia niku madoroti. Tiang dipun paringi jabatan, kekuasaan, dipun paringi harta benda. Ketika dia itu hanya cerdas secara dunia, itu bisa hartanya madorot ting piyambake, jabatannya madoroti ting piyambake. Dunianya madoroti ting piyambake. Niku mergane namung nganggo akal kemawon. Wong niku nek kadung mendewa-dewakan akalnya sampai pada tataran dia itu mengecilkan Allah, ngapingke Gusti Allah, nyepelekne karo Gusti Allah, kaya-kaya niku bisa dilogikakan semuanya. Kaya-kaya iso digayuh kabeh nganggo kecerdasan otaknya. Lah ini yang bahaya di sini. Makanya dikatakan wal aqlu fi amrid dunya madharratun. Ning walikan ini wal aqlu fi amrid din masarratun, sedangkan akal, kata akal napa mboten? Nggih. Akal itu fungsi dari otak kita. Kerja dari otak kita itu namanya akal. Nalar fi amrid dini ing dalam perkara agama iku masarratun bungahaken tur gampangaken. Nek tinggen agami niku wong niku gadah dalil kalih. Wong lakoni agama niku dasare niku kalih. Dalile niku wonten dalil nakli, dalil sing dinukil saking Quran lan hadis, wonten naminipun dalil akli, dalil saking nalar, bukti dari akal kita. Jadi tiang niku ibadah niku nek namung nderek hadis, nderek Quran, ning boten saged memahami secara logikanya, itu juga tidak akan kuat. Cara pondasine kurang ngoten lho. Tapi ketika seseorang itu beribadah itu tahu dalil nakli, oh niki wonten dawuh saking Quran, oh niki wonten dawuh saking hadis. Terus secara akal nalar kita itu kita juga bisa memaknai. Contohnya wong maca Quran nggih. Wong maca Quran niku wacane pun bener, tajwide nggih sae, maose nggih sae. Bisa ngartekne umpamane. Ning dia tidak paham secara akal, itu tidak bisa memahami apa yang terkandung di dalam Al-Qur'an itu sendiri. Nggih mboten bungahaken niku, membaca ayat tentang surga juga tidak bunga. Nggih. Maca ayat sing nerangke siksa nggih mboten wedi. Maca janjine Gusti Allah nggih mboten seneng, biasa-biasa mawon karena tidak didukung dengan akalnya. Nggih. Hanya dalil nakli saja tidak atau belum sampai kepada dalil akli. Mila wonten pengajian majelis taklim niku jane ngasah akal kula lan panjenengan.
ben ngerti dalil nakline ya ben ngerti dalil akline, dalil secara Quran hadis, dalil secara logika. Ning apa kok akal ing dalam agama niku mbungahaken? Ning apa akal niku ing dalam urusan agama niku gampangaken? Memudahkan. Orang itu semakin cerdas dalam bidang agama niku saya gampang. Kita kadang-kadang melakukan agama ini jadi sulit karena keterbatasan akal kita terhadap agama itu. Nek saya luas pemikiran nih, saya gampang niku agama niku. Semakin cerdas kita, semakin luas pola pikir kita di dalam agama itu semakin mudah dan semakin membahagiakan. Kepenak banget nih wong nganggo agama niku. Mila teng mriki dipun aturaken, akal di dalam urusan agama itu memudahkan dan membahagiakan, nyenengke ngaten. Hadirin wal hadirat ingkang kula mulyakaken, lebih baik kamu cerdas secara agama walaupun ora pati cerdas secara dunia. Niki malah dadi wong sing nyenengke daripada cerdas secara dunia tapi bodoh secara agama. Itu biasanya malah justru merugikan orang, membahayakan orang. Wong desa-desa niku lho, agamane cerdas, agamane kata wong dina-dina ngaji gitu. Tapi nopo mboten cerdas secara dunia, orang mudeng bisnis, orang mudeng duit, mboten mudeng golek duit, mboten mudeng kalih gawean-gawean, mboten mudeng kalih informasi napa-napa ngaten nggih. Tetap menyenangkan orangnya, tidak membahayakan, tidak merugikan orang lain nggih. Arak neko-neko napa wong bodho gitu nggih. Tapi sebaliknya, orang itu cerdas secara dunia tapi tidak cerdas secara agama. Ini kadang-kadang malah justru merugikan banyak orang. Pinter niku apik gitu nggih. Ning nek minteri wong niku mboten apik. Nah ini yang dimaksud. Hadirin wal hadirat ingkang kula mulyakaken. Sampai pada tataran niku nek wong niku saged ngangge agama kanthi nalare lho. Saged dinalar bahwa keimanan kita itu tidak lepas dari dalil akli. Jenengan dipun dawuhi, iki lho sing gawe langit bumi iki Gusti Allah. Nggih. Dene rika ngerti, iya wong Quran be ngendikane kaya kuwe ngaten. Nggih. Gusti Allah ki maha kuwasa. Lah kudune kan uteke kan mikir. Oh iya, gaweane be semono gedene, semono agungi. Bagaimana yang membuat ini pasti maha agung. Lo akale kula jenengan iki melu ngaten lho, dinalarke ngaten niku. Sampai pada tataran ketika kita ibadah itu merasa ketagihan dengan ibadah, kecanduan dengan ibadah. Karena apa? Seiring dengan pola pikir utawa akal sehat kula lan panjenengan sedaya. Contoh, tengen wudu niku wonten siwakan, kemu, ngerti kemu? Nggih, kemu. Kemu niku membersihkan mulut kita, membersihkan bibir kita, membersihkan gigi kita. Termasuk di dalamnya adalah ada siwak niku, dipun sunataken ngaten niku. Kok ngaten Pak? Nggih Kanjeng Nabi ndawuhe kaya kuwi. Itu hanya sunat, ora kudu dipun lakoni, ora dadi rukune wudu. Ning dinalar niki dinalar teng kula lan panjenengan. Oh iya, membersihkan mulut itu sesuatu yang penting karena mulut kita ada sisa-sisa makanan. Ning untu niku wah, bar mangan sate nggih, ning growonge ana satene nggih mboten. Nggih bar mangan jangan kacang lanjaran nggih. Isih ana sing keri ning untu gitu nggih. Barmangan jangan terong ya, kadang-kadang terongnya sekeri niku isine ning jero untu. Dengan adanya seperti itu mulut kita perlu dibersihkan, ada kemu berkumur, ada juga digosok giginya. Ternyata ini seiring di luar ibadah
di luar syariat ibadah niku nyatanya dibutuhkan. Oh iya iya, berarti kemu kuwi kepentinganku ora ming donyane tok ning yo akhirate. Dengan seperti itu kita merasa penting untuk berkumur mergo nalare melu ngaten lho nggih. Ora ming asal-asalan kemu ngaten niku lho nggih. Sagedipun pahami napa mboten niki? Nggih. Akal di dalam agama itu menyenangkan dan memudahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Salajengipun daipun Kanjeng Nabi qu bi amwalikum manna radikum wal yusani ahadukum bilisanihi an dinihi rawahu Ibnu Asakir. Ku ngrekso sira njaga sira bi amwalikum kelawan bondo ira kabeh an a'radikum saking harga diri ira kabeh. Jagalah dengan hartamu. Apa yang dijaga? Harga dirimu. Jangan sampai jatuh, jangan sampai rendah, jangan sampai hina. Menjaga harga diri kita agar tidak hina, menjaga harga diri kita tidak jatuh, menjaga agar harga diri kita itu tidak rendah, niku tuntunan agama. Ring jaga niku ngangge napa? Nek niki dawuh Kanjeng Nabi, niku dengan hartamu. Hartamu itu untuk menjaga harga dirimu, ngunggah ke derajatmu. Nggih, mesti jenenge bondo niku rak saged menjatuhkan derajat seseorang, bisa mengangkat derajat seseorang. Ojo ngasih bandamu malah justru menjatuhkan harga dirimu. Dadi ino, dadi rendah. Gara-gara hartamu kamu melakukan banyak dosa dan kemaksiatan. Nglakoni perkara sing hura-hura, sing sia-sia. Tidak ada fungsi manfaat secara dunia, tidak ada fungsi secara akhirat. Niku jenenge bandane malah justru nibaaken harga dirine. Tapi kalau untuk hal-hal yang bermanfaat, bermultiguna, berfungsi guna, duit kok digunakake sing kados ngaten, itu berarti harta ini bisa untuk menjaga harga diri kita. Hadirin wal hadirat ingkang kula mulyakaken. Nggih, wonten dawuh ketika seseorang itu miskin, harga dirinya seakan-akan menjadi hina atau rendah. Niku ning ngarepe menungso lho sing dimaksud ini harga diri ra ning ngarepe menungso. Nggih mboten? Nggih. Kita dikasih rezeki ning Gusti Allah. Nyandang nggih sing apik, papan panggonane nggih sing luwes, gitu. Napa-napane niku sing kira-kira ndadosaken kula njenengan niki tambah mulyane. Ana pengendikan ajining sarira ana ing busana. Nilai harga diri seseorang itu juga dilihat dari cara berpakaian dan pakaian yang dipakai. Wis jajal. Ana wong jane duwite kathah, tapi nyatane ring anggon-anggon niku pating slambreh mboten karuan. Nggih sing nyawang nggih mboten mulyane, nggih mboten. Ini karena apa? Hartanya tidak digunakan untuk menjaga harga dirinya. Dengan kehidupan kulolan panjenengan niki seringkali orang itu naik harga dirinya atau menjadi mahal harga dirinya itu karena dia itu mampu untuk memanfaatkan harta yang dia punya. Dari apa yang dia pakai, dari apa yang dia lakukan, dengan hartanya itu dia bisa naik kehormatane. Niki dipun dawuh Kanjeng Nabi niku gunakno jaganan harga dirimu, ojo ngasih jatuh dengan apa? Ya dengan hartamu. Wong kadang-kadang niku anggon-anggon nggih, anggon-anggon. Wong Islam niku dipun dawuhi ning Gusti Allah, wong rezeki niku rak kedahipun dipun gunakaken, dipun fungsikan. Ada ajaran namanya zuhud.
sengit karo donya, nggih, topo saking donya, nggih. Sufi tasawuf akhirnya salah paham, anti modern, ya, anti kemajuan. Batire apa-apane pun apik-apik wis kaya kuwe bae, ngaten iki kaya zaman kemien ngaten niku, nggih. Lah ini kalau tidak bisa menata hati malah sitane jatuh harga dirinya. Asal ini zamane motor nggih motor, zamane mobil nggih mobil. Ikuti kemajuan zaman, tapi yang tidak berseberangan dengan aturane Gusti Allah, itu akan menambah derajat kehormatan kula lan panjenengan. Sayati alan nasi zamanun qimatu dinil mar'i dunyahu. Akan datang satu zaman di mana harga atau nilai agama seseorang itu dilihat dari dunianya. Jenengan sok mboten pati ngrasake ngaten. Nggih. Coba kalau yang datang ke masjid itu pet ontel kabeh ngaten. Umpamane orang takut masuk Islam, aku bahasane aku mlebu Islam lah dadi kaya kae, nggih. Coba kalau yang masuk parkir itu mobil-mobil mewah, oh ternyata orang beragama Islam, dia berkah hidupnya. Oh nyatane ya kayak nglakoni agama ya sugih, nggih mboten? Nggih. Inilah untuk kemuliaan kehormatan kita. Harga diri. Hadirin wal hadirat ingkang kula mulyakaken. Mila zaman kemiyen niku nggih, kula isih rada kemutan niku. Karena waktu itu seakan-akan nilai seseorang itu dilihat dari perhiasannya, gitu. Bocah cilik ya kudu tinggoni anting-anting gitu, kadang diwehi kalung, tinggoni gelang niku. Apa? Biar tidak hina sebetulnya. Sah-sah kemawon wong niku agama nggih mboten menging. Gunakan hartamu untuk menjaga harga dirimu. Pati-pati diwehi digunakake kanggo ngunggahaken derajatmu. Ya bisa dengan pendidikan. Wong anake kepingin kuliah, duwite nggih gadah gitu. Duwite nggih gadah, sawahe nggih mlarah ngaten. Umpamane ngaten boten dituruti. Ya itu hartanya nanti bisa menjatuhkan harga dirinya. Dilihat sesamanya, dipandeng karo sepodo-podo. Dadi ino niku, wong mampu-mampu kok ora dilakoni ngaten. Dan iki insyaallah saged dipun pahami. Bismillahirrahmanirrahim. Wal yusoni lan becik agawe sapa hadukum salah sijine sira kabeh bilisanihi kelawan lesane antinihi saking agamane ahadukum, rawahu Ibnu Asakir. Hendaklah salah satu di antara kamu dengan lisannya itu membela agamanya, junjung agamane, jogo agamane, memelihara agamanya, memperjuangkan agamanya, menyampaikan agamanya, mensyiarkan agamanya, walaupun namung nganggo lisane. Hendaklah di antara kamu itu memperjuangkan agamanya walaupun hanya dengan lisannya. Pak kula niku rak nggih senes kiai ra iso pidato gitu nggih. Kula ya ora payu manggung nggih. Lah kula niku ring arek nyampeke agama nganggo lisan teng pundi ngaten niku nggih. Ini yang dimaksud diantaranya di dalamnya ada amar ma'ruf nahi mungkar, elek-elek datang sepodo-podo, saling mengingatkan satu dengan yang lain untuk kebaikan, menasihati orang lain, ngomongi sing apik. Datang tiang sanes itu namanya sudah memperjuangkan agama dengan lisan, termasuk mensiarkan agama dengan lisannya.
nyiar-nyiarke ngajak-ajak dateng sepodo-podo ut'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Umpama jenengan niku ngejak tiang sanes niku melu muslimat, melu pengajian gitu, melu torekoh lan sanesipun, itu namanya itu sudah memperjuangkan agama dengan lisannya. Mila teng agama niku wonten istilah sholih, wonten istilah muslih. Sholih niku wong sing apik, ning nggih napa apik namung ke awake dhewe. Nggih. Ana muslih, muslih niku memperbaiki orang ming apik ning gawe apik niku mboten namung teng awake dhewe, orang lain diajak untuk ikut, niku jenenge muslih. Nggih, dhuwur muslih daripada sholih niku. Nggih. Makanya nggih monggo lah wong lisan niki saged berfungsi guna untuk agama kita. Ada yang berjuang dengan lisannya, nggih, Kiai Mubalik gitu, nggih. Kiai panggung niku. Terus niku ring belani agamane ngangge lisane. Niki makanya bahasane ahadukum ora kabeh-kabeh. Lamun nek tukang ceramah kabeh, oh bingung niku, nggih. Tukang ceramah kabeh repot, sing arek diceramahi sapa gitu. Wong sing diceramahi be tukang ceramah. Mereka karep ngatis karo nyong-nyong be tukang ngatis ya. Niku ya. Nggih. Niki mila ahadukum. Ahadukum itu ya tidak semuanya. Salah satu di antara kamu tetap harus ada yang ahli ceramah. Nggih, engko nek ranane sing bisa ceramah, niki takoni Pak Tiso niku. Arek gawe rutinan rana sing bisa ceramah, lah kepriwe? Siapa ki sing garep ngisi ngene niku nggih. Sidane orang ngisi pengajian, ngisi petengtrok nggih. Saketipun pahami nggih. Andai saja tidak ada seseorang yang menyampaikan agama dengan lisannya, makanya itu dawuh saking Kanjeng Nabi niku namanya hadis. Hadis niku ra omongan, disampaikan lewat lisan. Kita tahu ajaran Rasulullah itu karena diucapkan oleh Rasulullah, disampaikan dengan lisan Rasulullah, makanya sampai kepada kita. Ngoten lho. Wong sunnah niku ra onten sunnah qauliyah, onten sunnah fi'liyah, onten sunnah sukutiyah. Pengendikane Kanjeng Nabi, perbuatane Kanjeng Nabi, onten melih mendele Kanjeng Nabi. Tapi paling banyak itu sunnah qauliyah, maknanya sunnah atau dawe Kanjeng Nabi yang lewat pangandikan lisan. Bismillahirrahmanirrahim. Ingkang angka 3 niki berarti nggih. Niki nggih sampun sawetawis ndalu, nggih sing penting tambah ngelmu lah nggih. Nggih, wis sepinten-sepinten wong niku rezeki saking Gusti Allah. Dawuh nomor 3 tesiting huruf qaf. Al-Qur'anu utawi Al-Qur'an huwa ya Al-Qur'an iku an-nuru pepadang cahaya al-mubinu kang nyoto. Nama lain dari Al-Qur'an adalah Nurul Mubin. Ketika kula jenengan iki dhewe ngerti ning Kanjeng Nabi, Qur'an ki padang. Padang mboten? Padang napa mboten Qur'an? Jawab tapi bingung ngaten. Masa Quran padang, Pak sing padang tulis lampu ngaten. Niki istilah. Quran itu diibaratkan lampu yang sangat terang. Kaya dene neon sing banget padange. Menerangi apa? Menerangi hati kita, menerangi pikiran kita, menerangi kehidupan kula lan panjenengan. Nek kula jenengan iki urip niku nderek dawuh Quran, nggih. Ngerti maknane Quran terus dipun lakoni, niku hidup kita akan menjadi terang, pikiran kita juga terang, hati kita juga menjadi terang. Jadi nek atine aki peteng dikapakne di Qur'ani nggih mboten? Nggih di Qur'ani.
ani ati lagi peteng malah ming ngewung ya ramari peteng nggih nggih dadi niku diqurani wong kadang-kadang orang ngerti maknane mawon orang ngerti maknane niku kaya jenengan nganggo senter tapi ditutupi sarung dudu mripate sentere ya lumayan ora keton padang tapi ya ana remeng-remeng nggih betul nyula maca Quran wis sejam ning nyatane atine ya urung padang kaya ngene ya wong ra mudeng maknane ana sarunge nggih niku tapi ya lumayan tenggun cara kebumene niku nurul mubin ajaran-ajaran Al-Qur'an yang ada di dalamnya itu menerangi hati dadeki padang hati pikiran kula lan panjenengan dadeki kehidupan kula lan panjenengan terlalu banyak ayat itu yang menjadikan hati kita itu terang nggih kebombong nggih yang tadinya kita itu terasa gelap setelah membaca Al-Quran atau ayat-ayat Al-Quran itu kita seakan-akan itu ada penerang yang datang untuk kegelapan hati kita. Nah, contohnya nggih niku kan wonten ayat niku ting surat Yasin niku fa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un fa subhana moho suci sapa alladzi zat biyadihi kang ana ing tangane zat kuwi mau malakutu kulli syai'in kepemilikan segala sesuatu dadi sing miliki kabeh sing ana ning alam donya niku Gusti Allah. Dadi nek awake dhewe niki kok dilalah ditakdir ning Gusti Allah mboten gadah kaya batire ora duwe kaya tanggane ngoten nggih ngoten. Kula niki sadar dadi ini ora njuk terus sirik ati aduh batire pada duwe kabeh sih nyong urung duwe dhewek iki ngoten niku. Jane mboten ngoten niku. Yang memiliki tetap semuanya Allah, yang menguasai itu semuanya Allah. Makanya dawuh sing keri niku wa ilaihi turja'un. Krana niku miliki Gusti Allah, kepunyaan Allah yang akan dikembalikan ke Allah. Niku terbukti banget ing kula lan panjenengan niki. Bayi lahir kula njenengan mboten gadah napa-napa nggih. Terus disili ning Gusti Allah, sesuk dijaluk meneh ning Gusti Allah termasuk nyawa. Nyawa niku jenengan gadah nyawa napa mboten? Jane mboten gadah. Sing gadah nyawa sinten? Gusti Allah. Jal tak baleni. Jenengan duwe nyawa napa mboten? Oke. Jane ora duwe nyawa nyilih nyawa. Nyilih nyawa. Buktine apa? Nek duweni kudune ya ora dibalekne. Ning wong merga niku ming nyilih ya dibalekke. Paham napa mboten iki? Dadi ora cilik-cilik ati nemen-nemen lah. Wong sing kajane ora duwe padha karo nyong padha dene ora duwene, masalahe sing duweni Gusti. Nah, dadi niku mboten peteng niku kenang nurul mubin. Kaping kalih zikrul hakim. Nama lain dari Al-Qur'an itu zikrul hakim, pengingat yang sangat-sangat bijak. Wong niku wenang lali tujuane urip, lali sapa siapa jati dirinya, lupa penciptanya, lupa pemberinya, lupa sangkan paraning dumadi. Loh, niku dielingke ning Gusti Allah lho, urip ki ming mampir ngombe. Mampir ngombe niku mboten suwe. Ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan
ta'khuduhum wa hum yakhisimun fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Nek ngerti maknane ayat niki kula jenengan niku kelalen dadi kelingan. Ma yanzuruna illa sehatan wahidah ta'khuduhum wa hum yakhisimun. Menungso niku nek wis disentak ning malaikat Israel, disentak ning malaikat Israel sepisan niku. Besok di hari kiamat itu akan ada suara sangat keras, buan teriram ngaten. Sepisan wis padha njegeng kabeh niku. Fala yastati'una tasyata wala ila ahli yarji'un. Tapi kiamat itu ada dua, kiamat kubro kalian kiamat sughro. Kiamat sughro itu kematian demi kematian saudara-saudara kita. Nek wis ketekan kiamat, man mata qad qomat kiamatuhu, sing sapa wong niku sedo otomatis sami mawon dheweke wis kiamat. Kiamat pribadi nggih. Nggih, kiamat pribadi sesuk ana kiamat kolektif, kiamat bareng-bareng. Yo niku kula njen mbuh menangi mbuh ora, paling ya kiamat pribadi nggih mboten. Nggih. Ngasih ora mampu weling pesen lan ora bisa bali marang keluargane. Niku nek kiamat pun kedadosan. Wong ditakdir ning Gusti Allah mati ning dalan. Kok berpamitan bali mboten kali keluargane. Mangke riyen malaikat Israel kula tak wangsul riyen tak ngomong karo bojone, engko pesen nguburi ning ngendi sih kaya kowe. Wong kula nih. Ya ora bisa. Mangke lah kula tak ganti klambi riyen lah. Engko nek nyong matine posisi kaya kiye wirang karo tanggane wong nganggo klambi kaya kiye. Mboten saged pesen niku. Nggih. Lah di saat seperti ini kita diingatkan, ya Allah, sing jenenge mati tidak mengenal waktu dan tempat dan tidak mengenal umur. Nek wis tekan, wis ora maju, ora mundur. Lah sakniki kula jenengan iki mumpung isih diwehi kesempatan, nggih. Mumpung isih diwehi umur. Untuk apa kita? Kafabil mauti wa'idun, cukup kematian itu menjadi penasihat kita. Wingi isih ngobrol, wingi isih dolan bareng, wingi isih bisa golek duit. Mungkin besok atau lusa kita tidak pernah tahu. Seringkali kita melihat yang seperti itu. Lah kanggo niku lan jenengan iki ya terus nopo? Iya aku diemutke ning Gusti Allah. Kon golek mumpung isih bisa golek. Nggih. Nggih, golek mumpung isih iso golek kanthi ibadah, kanthi thalabul ilmi. Nah, kita itu diingatkan oleh Al-Qur'an. Kan bijak banget to niki nggih. Nggih. Ingkang terakhir wasiratul mustaqim, Quran itu juga siratul mustaqim sing nuduhaken dateng dalan ingkang leres tur sae. Nggih, sae tur leres. Jalan kehidupan yang benar yang baik itu ditunjuki oleh Al-Qur'an. Contoh nggih. Ana wong niku dilalah dipun paringi sugih. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unukika wala tabsudha kullal basti fataqmuda malumam mahsura. Niki siratul mustaqim. Kalau zaman dulu itu sahabat itu kalau kadung sedekah duwe niku pas duwe sedekahne kabeh ngasih entong prontong bersih resik kelas. Niku zamane sahabat, zamane Kanjeng Nabi. Nah niki turun ayat niki, ojo ndadekno tanganmu ana ing gulumu, kebondo ana ing gulumu. Ini istilah kalau kamu punya harta jangan sama sekali tidak bersedekah. Ning ya napa wala tabsudha kullal basti fataquda maluma masura.
ning aja mbok beber tanganmu saamba-ambane hingga ngasih ora ana sing turah. Nggih niki Siratul Mustaqim. Ini petunjuk Allah lewat Al-Quran, jalan yang baik dan lurus. Gegem ya aja megar banget ngasih wutah kabeh nggih ampun, kok kowe sengsara nggih mboten. Nggih, kowe gegem kowe ra duwe ganjaran, ra duwe ngamal akhirat, kowe bral kabeh dintongna kabeh ngasih tong prontong kowe bare ino gari bingung garep tuku dhewek wis ora duwe. Kula nggih nika ngajengan sawah karangan pun kula setikaken kabeh bab teng anak-anake kula kabeh niku ning anak putu wis nyong wis ra duwe apa-apa nyong siki nunut anak lho dene malah nunut anak nggih mboten. Ya jenenge wong nunut yang kok bisa disingkang-singkang diusir karo sing ditunuti. Masalah rika salah ora nurut Quran yang ngeh ngwara wurung ku garep ngapa-ngapa njaluk anak ora diwehi gari jengkel nggih mboten. Merga ora manut karo Quran. Mugi-mugi saged dipun pahami sampun sawetawis dali monggo dipun tutupkan di Wasan tungo Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.